satu lagu dulu. Ada bocah cilik kita mainkan. Untuk ada tentunya kita nikmati barengan Wardah. Insyaallah berkah. Semangat Haji ya. Terima kasih. Oh ya, harus semangat ya. Terima kasih untuk Sanggar Rias Umar Kencana. Shanti Lala. Iya. Bocah sandangane rasa kowe dae Zezok lah kono sandangane maghrib sing ci maghrib sing ci putih ya sandangane rasa kowe dae sandangane rasa tumin dae kece sik Pak Haji niki cara jenengan ditabuhi ngoten niku seneng sing kalem napa keras Pak Haji? Kok sama ki ora penak to Ji, kok sama ki lho. Jenengan seneng kalem napa keras? Aku kan niki sik to, saya tak takoki Pak Haji sik to. Pripun Pak Haji cara jenengan? Oh, seneng sing kalem. Alah ya Gusti, seneng sing kalem. Haji, jenengan seneng sing kalem napa sing keras? Oh, seneng padha iki padha. Ora seneng kalem, ora seneng keras. Nah aku keras yo. Kalem suwi. Ayo cah, ngene wae ra ngono. Sing nyanyi aku to, lha iki sing nanggap iki. Sing nanggap seneng sing kalem, sing nyanyi seneng sing keras. Berarti separuh kalem, separuh keras. Matuk Baji. Nah, cocok. Ayo, separuh kalem, separuh keras. Masuk, Mas. Bocah cilik-cilik. Salli wa sallim
sagad